Yang saya hormati teman difabel. Maneka produk rumah tangga ingkang dipun pameraken salebeting puncak pengetan Hari Disabilitas Internasional ing Desa Mbeku, Kecamatan Karanganom, Klaten. Antawisipun sekar saking kain perca, vas, sarta wadah permen, deterjen sarta unjukan jahe. Produk menika inggih damelanipun para panandhang disabilitas ing tlatah Kecamatan Karanganom. Saperangan difabel ing wewengkon menika saged mandiri awit wontenipun pendampingan saking pemerintah menapa dene relawan. Menginjak acara yang pertama adalah Kepala Desa Beku Muhammad Mudrik meratelaken ing wewengkonipun wonten 60 warga panandhang disabilitas ingkang dipundayakaken supados mandiri. Kawitanipun kanthi nindakaken pemetaan kangge mangertosi kasagedan para difabel, antawisipun ngungelaken alat musik, ternak lan damel kerajinan. Salajengipun dipun geladi maneka keterampilan lan pemasaran. Program pemberdayaan disabilitas ini tentunya kita tahu permasalahan daripada teman-teman difabel. Karena apa? Karena kalau kita tidak memetakan, kita kan tidak akan tahu permasalahan apa. Kalau sudah tahu permasalahan, tentunya hal-hal apa saja yang dibutuhkan. Hanya kemampuan di bidang terapi ataupun pijat, kita latih pijat. Kemudian ada teman-teman disabilitas yang pandai memasak, kita mungkin pelatihan memasak. Asisten 2 Setda Klaten Slamet Widodo meratelaken miturut basis data terpadu tahun 2011 panandhang disabilitas ing Kabupaten Klaten cacahipun 11.187 tiyang. Kawontenan menika saya mrihatosaken awit kalebet warga miskin. Awit saking menika pemerintah Kabupaten Klaten kupiyo ngayomi hak panandhang disabilitas kanthi ngedalaken Peraturan Daerah Klaten Nomor 2 Tahun 2011 bab kesetaraan kemandirian dan kesejahteraan difabel. Bab wau dados bukti bilih pemerintah Kabupaten Klaten tumemen ngayomi hak difabel lumantar maneka program lan anggaran. Mereka mempunyai hambatan-hambatan yang disebabkan keadaan yang ada pada dirinya untuk mendapatkan kesempatan yang luas dalam mengembangkan kemampuannya. Bila para penyandang disabilitas ini tidak serius kita perhatikan, hal ini dapat menjadi suatu masalah sosial yang dapat menghambat pelaksanaan pembangunan. Puncak pengetan Hari Disabilitas Nasional ing Klaten dipun regengaken pameran seni. Para panandhang disabilitas nedahaken kasagedan salebeting ulah seni kanthi pentas gerak dan lagu. Purwanto, Jogja TV.